kanca sing salah ora perlu digunem ya iku Pak Ade iku jenenge gunem batine longso Pak Yono lahire luar biasa Dik sih. Penontonnya full. Pak Ade, Pak Yono, Pak Sugeng, Pak Madelah, persiapan mantun niki minggah panggung ya Pak. Maringi amal jariah. Apa to jenenge lek amal jariah? Aku ki lho serande Pak mulai cilik. Aku mbokku tak takoni aku ya anake sapa mek lali. Paling nglairne aku kok ketang-ketang rada dadi belang telon ngono. Kaget Bu? Nggih, kaget. Awas nggih, musime rodok grimis nek lungguh pun nganggo rok kali methothok nggih. Mangke wonten orong-orong golek leng nggih. Mriki wonten orong-orong Bu. Wonten. Nggih. Langsung mawon nggih. Nunggu ya. Intil-intilen delok. Ku mau koyo mantap ngono ndang balanan. Api ya. Juragane wasno dang-dang ngono juragane joleng wasne aku. Ya ora apa-apa engko dene apa. Tapi aku kok oleh bayaran double Dek sih. Ya ngono. Oleh bayaran double aku ringkes-ringkes ngewangi sanitia aku. Lah kan mau wis minggahi kursi. Terus makili Pak Kepala Desa aku salaman karo para rawuh undangan. Aku wis Pak Lurah sing Pak Lurah emang. Loh. Loh kok
genah. Oh tasik dahar. Oh nggih. Anu paling karo ngitung Dik sih mbek dahar ngitung. Wong papate tak kei pira ngono. Mrene ya. Langsung ya Dik sih berhubung iki ada streaming dari Logananta Production video syuting. Haya mersani Logananta ten Joko Mulyan nggih leres nggih. Nah, kula dongaaken panjenengan sedayanipun pikantuk rejeki ingkang berkah barokah kathah turah-turah blawah nganti mlumah-mlumah. Ping pindhone benjang taun ngajeng dipun agendakaken malih nggih Pak Inggi. Nggih. Siap nggih? Tapi lek mboten ngejak kula nggih malih mboten kula dongaaken. Sing penting remone pancet papat niki nggih Pak. Nggih. Kula ben payu. Oh, gak aku wis gak iso meteng aku bosong pisan. Engko tuwek paling lek tuwek. Haya bener melu aku nonton Buk mingkem Buk. Kok melongo to sampean Bu? Nggih. Mirsani napane? Dalah? Nonton. Nonton. Aku maju titik ini lek wis wong tercemar iki mesti difoto sik. Ayo gitu. Bebarengan. Ojo kene sare Mbak ya. Oleh cecer gak oleh senggolan. Guyu napa Bu? Guyu kula. Lucu nggih. Anyen ditangkap. Suarane campur sarian sajake penontonan. Ayo digoyang sayang rame-rame malam hari ini luar biasa hiburane ada Logananta iku hiburane tidak lupa untuk saudara Bang Remote
Mohon istirahat setengah jam. Saya minta hadirnya Bapak Kepala Desa seluruh Kecamatan Dampit. Loh, nggih Pak Dampit ah. Tirto Yudo sedaya wis ora kurang konfirmasi. Terutaminipun Bapak Madelah saha Bapak Yono, Pak Sugeng, Bapak Adek. Niki wau kula sampun nangsal bisikan bilih sedaya kapurih minggah. Ngeten niki setahun pindah lho Pak jenengan anggap kula ngeten niki. Rugi lek mboten nyawer saestu niku. Sing rugi kula maksude. Nyuwun tembangan apa niki Bu? Sing keras napa sing kalem? Keras. Lagune napa? Greges. Merah jambu napa greges? Merah jambu. Cintaku hanya kamu. Niku nggih. Nggih. Monggo Pak Madelah, kairingan merah jambu panjenengan minggah kapure bukani saweran dalu punika. Blung ndak. Minggahipun Bapak Madelah kairingan mentaraman Mas Kris, monggo. Bapak Madelah Sakukuban perangkat desa Jogo Taman Bapak Yono Kades Bapak Adek Bapak Sugeng konjuk katur dumateng Bapak Rudianto Kepala Desa Wonoagung. Bu Bos, Dek Se, Mbak Sus kapure jumeneng. Lagune merah jambu Mas Adek gimana? Bapak Guntur monggo katuran. Bapak Prayetno, Bapak Guntur Prayetno, Bapak Yasin, Bapak Agus, piantun nika sampun kasebat katuran minggah sitinggil. Bapak Agus Ampel Gading, nggih. Dangdut mawon Pak Adek. Oke. Kasih greges napa cinta merah jambu? Merah jambu napa greges? Oke, siap.